Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sagung dumadi. Kula nuwun para pinisepuh, para sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur. Para alim, para ulama ingkang riten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ilahi. Pinangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Sumangga sareng-sareng ngunjukaken puja-puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti kang kurbaning rat. Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan kamulyan dumateng kita sedaya ing kalodhangan ing siang punika. Pertama, ngaturaken wilujeng pepanggihan kalian kawula sak kadang paguyuban campur sari larasati ingkang mijil saking tebu ireng genengan Jumantono Karanganyar ingkang dipun sesepuhi Ibu Mary Marsini ing siang punika marak sowan awit mundi dawuh saking keparengipun ingkang hamugati ingkang kula bekteni Ibu Soniati sak keluarga ing hadicara ngunduh mantu Bagus Yadi Susanto ingkang sampun kadhaupaken kalian Roro Ayu Rizky Andianti Nurlita Astuti Atmojo Putri saking Bopo Ngadimin kan Ibu Gunawati ingkang mijil saking lalat dan popongan artis tunggal Erwis tunggal Gerdu Karanganyar Tentram Soanipun Larasati Kasengkuyung Triwidowati ingkang badhe atur lelipur wonten ngarsa pertamu ingkang sepisan diajeng Dian Pratiwi Wanudya ingkang asli saking Manyaran Wonogiri mapanipun wonten ing laladan Polokarto Sukoharjo Makmur. Kasusul Ibu Mary Marsini Tebu Ireng Jumantono Karanganyar pinangka tetuwangganing campur sari Larasati monggo Bu ingkang pungkasan saking laladan Tawang Mang diajeng Siska mekaten para tamu Triwidowati sampun katepangaken setunggal mbaka sawiji Sumangga kawedherekaken wilujeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih Larasati campur sari badhe atur lelipur wonten ngarsa pertamu wilujeng siang wilujeng lelenggahan kanthi sekeca Kebun, gamblang tenang, wedang rame.
warungnya dibuka di toko sendok cangkire. Peteng remeng-remeng nyamleng tenan wedang rondene. Peteng remeng-remeng manis-manis pelayane. Senteng apa tro iki pikir ora rumangsa. Esemane bakule